Nyomo. Des. Pamintaku nimas sedasi atut runtut Jek efeknya sampean lho iki, Mas. Nggih. Aja diefek. Sing ki aja diefek. Tansah Ya. tansah reruntungan Dasare jek kelas loro SD, Iya, tapi- suarane apik. iya bejane ibuke karo keluargane. Iya, iki wis bibit-bibit unggul ki ya bibit ngene iki. tunggul iso didol ki. Bangga ngono. Anakmu ki piye? Wah, anakku yo unggul ta, Jo? Unggul apa? Walah ndengenane sing SD kelas 4 iki. Heeh. Wah, langsung iso njupuk pitike tanggane wisan. Oh, maling anakmu. Ora dikelumpukne ning omah ngono maksudnya. Ayo, Dek, lanjut. ing sarina sawengini datan kenggang sarebut lamun ado caketing ati Piye? Kayak wis penak Ya, kaya ngene lho. penak. Iki wis sampean SMP, SMA wis dadi sinden. Iso didol berarti ya. Pangkat didol ae kok. Iya, piye maksudnya Tanggapan dipanggungne lho, ya iso. tanggapan lho. Utek ya. yen cedhak tansah mulat sida asih pindha mimi lan mintuna ayo bareng nimas ana tepi wajib Idam. sida asih Raya. Baleni baleni. Baleni, baleni. Situasi Ya. Braya situasi baleni. Kok baleni piye to? Ya. sida asih bebrayan Tepuk tangan. Kok nyomo piye to? Caroline nyomo. Caroline kok Nyomo kae. Ya ya kudu Iso kono. nyomo. Nyomo pajak drum dus sing ngekosne ning Nganjuk kae. Ahli ya kowe. Nyomo. Wah, jan luar biasa. Luar biasa. Kelas loro SD. Kelas loro SD kaya ngene. Kaya ngene. SMA kelas iso didol. Dipanggungne Kok maksudnya aja. Kok iso suarane apik. Iki langgame berarti ngidam Ngidam sari. Idam Sari. Ya. Oke. Iki dijogeti karo Mas Pejo Dik ya. Aku tak sing nyuting. Yo sing iso joget iku ora aku tok sak grup. Kowe ra iso. Nyapa? Nyomo.
Sesarangan tempur sari Gita Bahana Sineguyung Adini Profesional Joget tabrak kudune ngono ya mung. Sopo ki? Ndak ayo. Samane kene arep nyapa iki? Nyapa? Nembak nyanyi apa joget? Joget. Oke. Oke. Joget ya. Sik, anu jogete iki engko njaluk sawer apa ora? Jaluk. Iya. Jaluk piro? Sama nyuwun sawer piro? 100 apa 50? 100. Kok yo 100 to? Anu karo mboke wis diomongi, ngene dite kok njaluk 100 jane ngono. Nggih, mungkin nyuwun kalih Pak Eko nggih. Nggih, nyuwun kalih Pak Eko nggih. Ya. Nyomo. Kok kabeh nyomo. Ya, joget. Ayo joget ngene bareng-bareng. Ayo lanjut, Dek.
tak joget. Kaya mundur ke atas. Kan kemeng tahane ngene tok. Karo sikile jinjet tok. Lah ya. Lah wonge sakmene katese sak pira nek ngunduh iki lho model. Ya somben to. Apik iki saking somben. Ya, enggak monggo digolekno apresiasi mbuh piye carane Ayo kok. dijoget nene. Jogetnya ya, Dek ya. Joget ya. Ya, wes. Ya. Heeh. Cocok, Jo. Cocok. Bener. Sing nyanyi cilik, sing joget ya cilik. MC-ne cilik ya. Aku gak cilik aku ngono. Tapi cilik jarine Mary kamu. Engko wae lho engko. Ayo Mok ya, ayo Mok, ayo. Arepe mimpi. Terima kasih. Luar Luar biasa. biasa.